Engko bablas neng ndi? Niki mengke alhamdulillah bablas Kediri, Pak. Wayangan. Bubuk. Oh, bubuk. Ya, gendut niken salindri coba jumenenga kaya apa nduk Cahayu. Nggih. Bocah. Jane dhewe lek napa job nyanyi tok ana jam 12 wis mulih. Parandene mergo senenge karo kabudayan mligine wayang nganti jam 2 nembang mongko engko mulih jam 3. Kaya ngono nduk. Ora pengen leren nyinden nyanyi tok ngono lho ben ra kesel ngono kan. Enjing, Pak. Enjing. Engko bablas neng ndi? Niki mengke alhamdulillah bablas Kediri, Pak. Wayangan. Bubuk. Oh, bubuk. Engko bengi jane kudune bintang tamune awakmu. Jenengan teng pundi? Neng Madiun. Oh. Didhawuhi Pak Bupati. Teng Madiun. Nggih, ning delalah anggaran tidak memungkinkan. Mosok kowe gelem 750? Ya Allah, Pak, kaya kalih sinten mawon to, Pak? Loh, gelem ora? Nggih boten to, Pak. Loh. Nggih. Jenengan tambahi. Tambahi ya. Ya tambahi 250 sak yuta pas. Kowe gur munggah tok ngono salaman bar ki medhun neh ora apa-apa. Jane nanggap pulang niku no paling penak lho, Pak. Penake piye? Saged dicicil. Oh, iso dikredit? Ya, saged, Pak. Oh, iya. Saged di DP nggih to, DP riyen. Umpami pinten 1 juta ngoten to, Pak. Di DP dulu 200, mengke sisane nek pas pon kula dugi ngoten. Pelunasane. Nggih, pelunasane mengke saged dicicil pagi, siang, sore, malam. Oh, iso di anu cicil ngono ya, di Ya. DP sik ngono. Padha karo aku. Aku iki wong ben gelem wayang tak duwe kabeh. Omahku entek siji nggih DP wong-wong kuwi lho akhire ngono kuwi. Kualik lho, Pak. Hah? Kualik piye? Kok malah jenengan sing DP? Tak DP pamrih men ora batal ngono. Oh, ben kersane mboten nanggap lintune jenengan ngoten lho, Pak. Ngono tak DP kabeh ngono kuwi. Ya, masuk akal berarti. Ah iya, jenis strategi apa marketing lek ya beda-beda. Ah iya, ngono kuwi. Ya kayak nembang apa nduk? Napa, Pak? Oh, nderek jenengan. Iki enek pamundhut iki kersa ora sampean? Ki. Nderek Mangayu Bagyo, Mbak Rini. Nggih, selamat ulang tahun Adik Belva, moga sehat panjang umur. Terima kasih Ibu Sri Andreas atas segala dharmanya. Semoga berkah barokah. Amin. Saking Mbah Warsono. Napa, Pak? Badhe nyuwun lelagon gubuk asmara menawi berkenan. Oh, nggih. Niki saderenge nyanyi niki kersane Mbak Belva, kersane minggah teng mriki kersane foto kalian kula. Oh, tasik dereng tilem ta? Nggih. Oh, nggih. Kalih napa Ibu Rini kalian Bapak monggo mriki. Niki Pak, niki anu lho Pak, iki angel bisa foto karo Niken iki angel. Nggih, kula mbiyen kula edit-edit dhewe kok. Ayo. AI, Pak. AI ya tak edit. Kowe meluk aku ngono ae. Ayo AI. Ngono kuwi. Monggo mriki Bu Rini, Pak Rendra, Pak Hendar kalian ingkang nembe ulang tahun. Monggo Mbak Yu mriki. Nah, kaya ngono kuwi. Pokoke seniman Pon rantos ket dek wau, Pak. Pon ket dek wau sonten. apa? Kan kula wau kan tasik make up to, Pak. Iya. Terus Mbak Deva pengen foto, lah kula tasik make up deh tasik ndamel bedak mawon ya ngeri to, Pak. Kayak gareng to, Pak. Iya. Mangga kula semayani. Wah, nggih. Nggih. Pokoke lek sing jenenge seniman ketrima angger wis dijak foto wong kuwi ketrima. Ayo ngono kuwi. Selamat bertambah usia. Nggih. Nggih, Bu Rini pun mboten sasungan, mboten betul dompet mboten napa-napa minggah niku aman. Penting jenengan kersa foto kalih kula ngoten mawon. Apa betul dompet? Lah Ibu mboten nggih jenengan nggih beto to, Pak. Walah. Anu, kula teng-tengah. Nah, nggih. Nggih, Mbak Rini. Bar niki foto kalih kula mboten? Nggih, Pak. Aku tak foto karo Arif nglumer ae. Monggo dihitung kameramen ya.
Sudah. Nggih. Mungkin ada permintaan lagu nopo, Bu? Bu Rini? Bokong semok. Loh, mendingan apa, Pak? Cukup, oh nggih. Sampun berarti nggih? Matur nuwun, Oh nggih, Bu Rini. sampun, Pak. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Gubuk asmara sih ya, Nduk. Iki Nggih, Pak. dituntut. Enek duwite barang lho nyah iki diplastiki ya. Ayo nyah. Iki. Mboten, Pak, mboten pun. Niku lho kene kuwi lho. Ayo. Oh nggih. Cah-cah kuwi lho. Ayo nggih. Ngoten. Lagi iki duit diplastiki. Ayo. Go tutik. Wah, nggih ngenteng mobil kuwi engko. Iya, nggih. Gubuk asmara, Pak. Nggih. Versi napa? Jaranan Nggih, siap. sik kuat to? Duh, kuat Pak kula. Ah, syukur nggih. Bawani sik niku. Nggih. Napa Pak bawane? Nggih. Nyingkar. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan Nano. lalampahan kang nguri Nano. Tarasno tulus nadyane engku bekas mara Luar biasa. Ya, Nduk, sak langgame sak lagune pisan. Ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ing cagak kabak tulisan warna abang tanda isih
kebak tulisan warna abang tanda isih perawan jenenge kebak asmara biyen kae tak keandum tresna tanpa bantal tanpa kuasa buat abadi ketaman asmara aku bokai Bekai kebak cerita wayangi nganti kakak terima catatan sajroning hati kaitan luntur saya merhati aku kowe dadi kereman meragalan ning kebak asmara Ayang Horo Original pimpinan Popo Soleh. Sampean kerep nonton YouTube Madangkara ngene iki mesti metu. Suwi-suwi kok apal. Nggih, Pak. Mengikuti profesional. Ya. Siji kas, Nduk, nggih tutupan, Nduk. Monggo, napa, Pak? Sing karyane Mbak Westri ki apa, Keh? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nggih. Kuwi cakepane utawa saire yo apik luar biasa, seneng aku. Nggih, Pak. Coba diaturake oleh Niken Salindri nggih tutupan goro-goro. Ayo. Kena nggih tambah kangen. Ayo, kaya ngono kuwi karo nggih tambah kesel. Kasih Nduk Niken Salindri, terima kasih. Intine pokoke awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa upami dumateng Burini kalian Pak Hendar, nggih. Mugi-mugi sak rampunge wayangan jenengan tansah dipun berkahi dening Gusti Allah, rejeki melimpah ruah, dipun paringi putra putri soleh lan solekah.
klebet para pamirsa ingkang kepareng nenggani kelawan awake dhewe ngaturake panuwun muga-muga tansah pinaringan bejo donya nganti akhir ya, Truk.